Wis pasar loak, muleh awale lewat dupak. Wong sak iyo ra wis anak-anak, kebangan kudho prawan sampe ketata pecah. Ngingutna yo nang Jombang, tuku kendhi ning Semarang. Pancenenak enak de dibujangan, nang ndi diora ono sing larang. ngombe sinom cek segere mampai para lombo si, wong se enom nyabut oka cek gak di wong wedok. ringin kedipanan ini de ring bering lumpang sesaja ini danyang pengen rapi orang duit duit paling gampang ya di jebet nih lah ing tengah alun-alun kutha warga pada sibuk dagang suasana ramah keprungu suara tawar menawar lan guyonan. Ayo ayo timun seger lombok abang bayam mejo reka mireng reka mireng. Tri iki berhasil tak tuku saka Pak Mergo meneh ndang didang ya waktu arep mangan awan. Iya Mas Karyo, nanging aja lali, mbokne arep ditulungi dandani pawon. Lah, ngono kok omong dia omong. ayo ah, Thomas Karyo, tulung ngono mbok mungiki. Umur ku wes tua, rakwat menek-menek dan dan di genteng. Mbok, aku iki wes bisa bantu, tapi sak wes semangan -se ya, watengku keruncuk keruncuk. Mas Karyo, tangan ini kerja apa? Mangan man. Mas Karyo, Mas Karyo, mbok dengi ngomaneh Cerita Joko Tarub. Lah, dang bangano dice, mengko yen wes sore, aku cerita meneh. So? para prajurit saiki wis wayahe wis suwe awak dhewe ngenteni waktu sing pas kanggo nyerang desa iki awak dhewe kudu njupuk tanah iki kasugihan lan mulia pasukan rondo ing negeri iki nggih panglima kula lan prajurit-prajurit sampun siap menapa ingkang jenengan kekarepan wayahe perang awak dewi dan nyusun rencana gawe nyerang desa iku ora ana warga desa sing urip. Nggih, Panglima. Para prajurit siap-siap perang -siap badhe dipun wiwitan. Para warga, aku krungu kabar yen akhir-akhir iki desoane awake dhewe bakal diganggu dening prajurit de lannda sing dipimpin Panglima Suradipo. Awak dhewe kudu golek cara kanggo nglindungi desa. Iya, warga. ora Akora kelemyan urip awak dhewe keganggu. Onok ladang lan ternak sing kudu dijaga, tekan penjajah iku. Awak dhewe kudu golek upaya nggawe ngusir prajurite londo iku. Ya Lurah, nanging Surabaya kuwi kuat lan duwe prajurit akeh. Awak dhewe mung tani biasa, Lurah. Piye carane nglawan penjajah iku? Poros dulur Agor bakal lilo yen desa iki dadi dheweke londo nglawan Suradipo. Eh hey, arek nom, awakmu kok cek kendel tenanan. Ning ati-ati, Suradipo kuwi licik. Eh hey, Joko, menawa kuya arep golek berkah, Joko Brahmana, aja dadi wong sing angkoh Joko. Awakmu iso butuh petunjuk saka wong sing pengalaman. Nggih, Mbah. Kulo bakal soa menyang padepokan Brahmono. Mugi-mugi wonten dalan kagem ngelawan pasukan Londo kae. Jok, aku ngerti sebabnya awakmu merene. Perang ini duduk mung perkara kekuatan, nanging uga kewacak sinaan. Menungsa jati kui menang yen beke duwe lan kal ati sing resik. Nggih, Mbah, kula mbetahake berkah lan pituduh saking jenengan kagem nglawan pasukan londo miturut jenengan nopo ingkang saged kula lakon mbah guno napa pusaka lhur desa pusaka iku duwe kekuatan sing iso nglawan pasukan londo nanging jok elingo pusaka desa bisa membantu menang yen kowe warga desa duwe ati sing ikhlas lan rasa wani marang londo ajurno desa iki pangusa sura dipo ora bakal iso dikalahke bocah cilik kowe ora bakal iso ngalah nih aku. Aku ora wedi marang wong sing nggunakake kekuatan tanpa kewicaksanaan. Warga, ayo maju, awade ora bakal kalah yen kabeh dadi siji. Joko, gunake pusaka desa. Ura, aku kalah. Ura, jaga ura, besok kita. Salam satu nyali. Wali